Margo Laras yuk ceko jos yuk jos bergoyang-goyang oh bergoyang-goyang bergoyang lenggang irama kendang lanang wadon solahe sing padha joget takmut goyang dik goyang nul pinggul digoyang terus bergoyang terus bergoyang bergoyang lenggang irama kendang lanang wadon solahe sing padha joget goyang goyang pinggul digoyang ya jos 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 New Margo Laras asli loh.
Spesial wonten panjenengan Mas Omek yang punya Malaysia ya. Sebisa balik lagi Mas Omek wonten Malaysia menonton matur nuwun.
Kita kelantar panjenengan Pak Peri Sujianto wonten telatah wonten sinten nggih Pak Kepala Desa Bapak Masirin kang wonten telatah wates Winangun Sambeng Lamongan nggih ugi Pak Anu menonton live streaming yun Doyong ngidul ayu moblong gak tau kumpul Gresik Surabaya sing pinter golek dhuwit bojone cak priya kuwi lho doyong dewe pancen ayu moblong sing ayu moblong gone kacane nyetan bali ngulon tresnane tenan digawe guyon bisa iya mas doyong lekatangi ayu moblong sing ayu moblong ana ngerti udan deres kuntule ngombe tak salah pantes ana bojone nek atimu piye rasane ya kangen lho waru-waru doyong mentan ayu moblong ora keturutan waru doyong sandinge sukun waru doyong matur nuwun gedhe dawa sodhe iku ya mawakanmu belantong dik belantong atos
gendeng renteng karep pasangane yen sinawang yo katon rukune iku sepur sing dadi ngarane sepur alat transportasi dalane digawe tekawase ayo banter hati-hati keselamatan dadi nomor siji kowe sepur mbok aja sembrono ngelingana sing mbok gawa para manungsa sing prayitna uga lan waspada keselamatan kang kudu dijaga pokoke melu Melu sapa? iya melu Basarjo Cocok. pokoke aku melu Melu apa? ya apa wae ama ditinggal dhewe aku pengen ngetutke ama ning omah dhewe melu pokoke aku melu Melu ning ndi? ning gedangan pokoke aku melu Melu piye, Dik? iya piye-piye dolan kok mangkat dhewe Heeh, disemayan, Dik. kok dhewe-dhewe piye biyen janjine melu pokoke melu Ya ndang adus, Dik, ya ndang kramas. Nganggo sabun apa nganggo sampo? Awan-awan aja ngalamun. Ngono wae kowe kok ngutang. Ya ndang dandan, Dik, ya ndang masak. Kowe tak jak kowe aja bingung. Panas-panas aja ngalamun. Ngono wae kowe kok ngutang. pokoke aku melu Melu sapa? melu Basarjo Cocok. pokoke aku melu Melu ngapa-ngapa? ya apa wae ama mbok tinggal dhewe aku pengen ngetutke ama ning omah dhewe melu pokoke melu Jos, jos, jos. er Er. luwe becik patenono bepisahan merdeka selestia wangi samudana marang kula marga karmalan prapotra lewat kicange alas sedang landang rasane atiku Wow. nadyan mesling ser yo sakul aku isih mampu ngladeni salammu mangko kowe bocah gunung senajan bocah gunung kaduga anglipun
sebisa melega Abah Suwadi ingkang wonten Kalimantan Tengah nggih. Ngapunten Mbah, nggih nomere yoga kula. Heeh, wonten napa-napa Mbah. Nggih matur nuwun nggih mboten gadah rekening kula.
jamu dua putri ya. Rajangane kudena terus. Pak Dewi jamu dua putri bangkone rajangan kudena terus. Setia sama Bapak Wahono. Wis dadi bupati kok cek calon ae. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa to, Mas? Aku iki nggonku tresna ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani Segere to. mripat iki ora bisa tak kedepe yen ta weruh sliramu jejer dheweke andung tresna ngembar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya Wis milya tresno aku apa dheweke. Wis milya dadi bojoku apa bojone. Bola balik gawe golane rasa tresno ora bisa dipercaya. wis milya tresna aku apa tresna sing kae
besok kapan katekan ceceran wong bagus umpama nonah koda tanpa prawu sasat darat dan papatri nyedam sari Katuraken Bang Libur kunjuk pripun Pak Angga kendung Gedeng kelantar panjenengan Aba Suwadi gabungan Kalimantan Tengah Sugeng Mersan live streaming Mas Omek yang ada di Malaysia Ki kelantar dibantu Pak Pina yang Bu Epina cepat sembuh Pin nah ayo delok gong Sum
godhonge ijo awi-awi merati katon ayem tentrem nyawang kopi ning ati ayem pikendang pratandhos arep metu wae setahun sepisan ngundho kopi biasane kopi tuwa gede-gede dampalane kopi ceplok ning lemah sisa luwak iku arane Somariwing karya wangi kembang kopi renteng turut gagak ceblorot kaya selaka godhonge ijo awe marati katon ayem tentrem nyawa kopi atine ayem kopi kembang maratondo arep metu setahun sepisan ngundho kopi biasane wae arente gede-gede dompolane sing lugur ana lamang sisa luwak kowe arane kalingan manis sepe terus kalingan harapake buyune tresno lan kasih sayange kapan bisa kelakon dadi jodone sayange we duwe bojo nanging aku dik aku wis kadung tresno ana longso rasane ati yen rak lakon aku melu duweni jamu alas kulite ijo sing tak gagas kowe duwe bojo ada gula ada semut nek durung marondo aja mbok rebut sumpaning batin ya tadi Ibu Dewi yen kula enak kono. dikawin tekad teng ati ora bakal loro ganti tobat sumpah tangisi, janji harap sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas dik iya mas diundhuh Pak Woke tangi sing tak gagas jebul saiki ana ngendi Pren bojomu Pren dalu-dalu nang Surabaya Napa? nggih
kangge Surabaya Mas nuruti Omek. Abu. Heeh, ono Abu. Abu. Surabaya Abu. Oh ya Abu. Abu. Nggih, kangge Mas Omek. Yang wonten malah amat mendengarkan. Yuk. Montang manting kumpul kabeh ingsun seneng priya sing saklawase nalika sing tak goleki rina wengi rekat dadi ati eman kelingan maning wong sing ireng manis ingsun wis kadung gendra lila-lila akang katon dek mata ayo duduk sanding ingsun rika numpang ketemu maning Dalu Sabtu sore dina malam minggu timbang lungguh dhewe ati mereng yen mok kalah kelek pengen ketemu menang saben dina ingsun montang manting kumpul reka wae ingsun seneng wanita sing selawase mung reka sing tak goleki rina wengi tansah dadi ati wiyang dewi sayang kelingan maneh Bumi Dewi wong sing ayu kuning ingsun wis kadung gendra lila-lila reka katone mata ayo duduk sanding ingsun reka mopoka kamu maneh sing
sing sayang sing rokok dituturi gak penaturan yen diumbar gak sapa oh iya oh iya sing manis bocah kae dhewe